Mas, aku arep takon nyapa kok wong pacaran kuwi kok delo-delo pedot iki nyapa apa masalahe? Ngono. Aku takon, Mas. Ini lho, Bro, tak omongi, Bro. Iki toh. Sing berjanji nang atas materi lho, jek iso pegatan. Apa menah sing berjanji nang atas spray isone kok ndesah tapi tidak ada kepastian. Dar cocotmu wae. Cintaku inilah.